niki ilmu umum nggih. Ilmu umum niku tata cara ndhedhek yuga. Dos pundi tata cara ndhedhek yuga niku ingkang sae sakbenerane saged fungsi barokah dhateng dunia lan dhateng bapak ibuke lan dhateng negara niki. Lah niku ndhedhek yuga niku mboten polahe pun lahir enten yuga mboten. Sampeyan dedek yuga niku mulai sampeyan keluarga nggih sampeyan termasuk dalani kodrat kekeluargaan hubungan suami istri. Sebelumnya sampeyan berhubungan lek saged sampeyan ndonga dhateng Allah, sampeyan salat hajat nedhi yuga ingkang saleh salehah ngoten menika. Dadose sampeyan mangkih lek ngandung niku sampeyan gampang didik anak menika merga nggih niku wau sebelum sampeyan nggih hubungan badan menika sampeyan nedhi dhateng Allah termasuk salat hajat nggih. Aja kaya ngono-ngono iku. Sing kaya umum terutama wong lanang kepengin suwe golek obat kuat. Akhirnya dadi anake mengandung hormon yang berlebihan, akhirnya anake dereng menika nggih akhirnya nggih menika nggih. Dadose niki intine ya napa? Hah? Ya napa Mas Tulis? Tadi Hercules, niku lek nika Hercules terus. Mboten ora usah alami mawon. Niku pun kodrate Allah. Gak usah direkayasa. Dilakoni sak normale, sak asline, sak alamine. Mongko Allah maringi aturan sebelum melampaui ibadah kodrat menika nggih niku wau. Nedhi donga salat hajat, wiritan, Al-Fatihah para waliyuwa, para nabiyuwa, mongko menika lek pun dados bayi temenan lahir teng donya niki didikane gampang. Cek mboten sulit-sulit menika. Kata lari sakniki nggih menika anake rada ya napa sing disalahaken anake. Kenyataan ini ku salah wong tuane. Awal menika nggih ngoten nyithake, akhire anake rada jiat, rada nglama nyalano anake. Wong niku kelakuane bapake kali ibuke menika. Dadi sesungguhnya anak nakal, anak niki aturane sulit menika nggih. Kesalahane pun tiyang sepah. Mboten 100% kesalahane lare alit menika. Dadose panjenengan niki nggih lek nglampahi menika nggih wajar-wajar mawon. Mboten usah sing aneh-aneh. Disekolahaken nurut wae ngaji nggih ngaji wae sekolah nggih sekolah. Moko pikirane cerdas. Niku lagi lek alami menika kecerdasan otake mudah untuk menerima ajaran-ajaran sekolah, ajaran-ajaran ngaji menika. Lah lek kebanyakan obat kuat menika nggih wis wallahu alam bisawab. Pun kedhi mawon cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.